Apa-apa? Kae lho. Ya tak paran rene. Cara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo. Seneng, Dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah keris ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Ngantel ora. Oh. Ora mesti. Eh? Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne.